Halo Mas. Eh. Halo Mas. Nyapa Mas? Di kopi Mas. Eh. Waduh. Ki dapure Mak Sodol malah ombo. Dapure ombo Mas. Waduh wong kali yo Mak. Iya aduh wong kali mau. Ketesuk bos. Ketesuk ke jam 4 lagi sampai. Wah ombo malian. Biasanya nih kene kan enak sekat ya nih gini sekat iya. Gedek. Mbak, ini yakinan kan anu arep olah-olah ke bingung. Heeh. Alah kapan-kapan tak jebol isut gedeke aku ngono. Jembar ya, Tri. Tetep jembar. Iki lek ayu para tak kei terpan. Yo mending iki ge syutingan. Ah iki arep anu lur. Sok syutingan iki ning anyar ringgon. Pawone. Pawone dibongkar. Jembar ngono. Tetep jembar. Jembar. Ah, nek ora. Bingung. Kena anu kompormu kena. Kena ngeten to kena. Iya. Pitik langkah ini. Wah, tak ketok lur. Empat tengok aku ni. Nah, kita yang ngarep lur. Remote ini. Oh lu. Remote. Remote apa? Remote itu ya. Nanti lu. Lembong. Mereka senjengatnya piye tu bari? Lur, jengat lur. Senjengat ini apa? Bukan jengat ya. Ini tombolnya yang jauh. Kok ini jengat ya? Jengat lor. Ganti Agus. Kabelnya jengat kabel lor. Kabelnya jalan ganti anyar lor. Ini lor lor. Mak Dul, enak salam-salam Mak Dul. Yang melumpuk orang tak pacak nih. Ini kena lho, karena Pak Rino. Lor, titip salam enggak. Arep tak woco. Lah salam saka Suriname. Suriname ro, negara Suriname. Enggak. Suriname ke Amerika, jajan Belanda. Salam dari ya. Ndi? Amerika ngono. Potongan ta Pak? Weh, kau wadeng ae. Iya. Potongan gas, gas. Ben ketok gagal gas ora. Ngono gas. Anu Alis Sandiman saka Suriname. Suriname Amerika. Asli penduduk Amerika, asli. Tapi wong Jawa. Aslinya Jawa tapi penduduk kono. Bu Alis, halo Bu Alis. Halo Bu Alis. Bu Alis. Alis jenenge Alis. Halo Bu Alis, salame Bu. Terus, semoga lancar. Wiwin Susanti. Halo Mbak Wiwin. Halo Mbak Wiwin. Anak-anak Mas Dimas pertanyaan. Cungkring. Mas Cungkring, halo. Halo Mas Cungkring. Wong Tugu iki. Arep dolan rene. Terus Mbak Yeni. Yeni. Halo Mbak Yeni, halo. Mbak Yeni. Terus anak Martin. Martine Predi. Halo Ten. Ten, Mbak Ten. Inpone Ten. Kapan kamu mulai Ten? Inpone Ten. Kapan mulemu Inpone Ten? Wah. Anak-anak Sulastri Surat. Sulastri Surat iki kono. Jambi, Jambi. Surat. Terus sapa nih ya iki ya? Ada Kinang iki sapa ya? Ada Kinang wae channel-e. Salam buat Ada Kinang. Ayo geng Kinang. Nenek wong Ponorogo Nursela jenenge. Ya salam buat Nursela, Mbak Nursela. Nursela. Terus nenek-nenek Mbak Winarsih jahit. Ya, berarti tukang jahit iki. Dari Mbak Sunarsih. Winarsih. Winarsih jahit. Neneh. Mangsrur Asrori salam kenal. Salam kenal kembali. Pak Mangsrur Asrori. Iki Mbak Fitrawati ini takok madul. Kapan gawe video meneh? Ora isih sibuk, Mbak. Sibuk nang gawe. Sibuk ya, Wo. Anu Mbak Sumben Mbak iki. Sibuk Jawa. Dendeng omah, omahe trocok ta, Mbak. Dendeng omah, omahe trocok. Terus nang gawe. Anak-anak iki penyanyi Madul. Nyanyi.
penyanyi jenenge Eksa Sena, Mas Eksa Sena iki selalu menyimak dhewe. Halo. Halo Mas Eksa Sena. Halo. Penyanyi iki. Terus anaknya wong Blitar. Blitar? Ya, sik adan lur. Halo, salamne madu lho. Nyapa sekolah kowe kok aku sih. Kok Budesun. Halo Budesun. Salamne. Rino Sulami Jakarta. Coba. Rini Sulami Jakarta. Rini Sulami Jakarta lho. Terus Jingga Maheswari. Jingga Maheswari. Jingga. Jingga Maheswari. Jingga Mbak Jingga lho. Sekon Jombang, Mak. Terus iki wong Ponorogo, Mak. Halo Ponorogo. Kang Juri. Dulur Ponorogo, halo. Kang Juri. Kang Juri, halo Kang Juri. Ponorogo. Terus Neh, mong Ponorogo neh, Siti Katmini. Halo Mbak Siti Katmini, Ponorogo, halo. Siti Katmini, Ponorogo, halo. Siti Katmini, Ponorogo, halo. Pekanbaru, Mak Dul. Riau. Trimurtineng. Trimurtineng, halo Mbak. Sing sewereng neh, barang ini. Malang ini. Malang, Pak. Hermin Firman. Halo, Malang. Firman. Hermin. Hermin Firman. Firman. Hermin Firman. Terus nih. Tulung Agung iki. Tulung Agung halo. Mas Dwi Kang Gendon DLL. Dwi Kang Gendon halo. Terus nih kok sendi Mas Anu Aceh. Mas Anu Aceh. Mas Anu Aceh halo. Salame Mas. Terus opo nih yo? Iya dulur-dulur. Iki video ngarepe lek titip salam-salam langsung ae yo. Tulis ae lur ning ngisor. Aku maca. Salame. Oke sing anu. Banyak sekali. Banyak sekali lek titip salam langsung tulis ae engko tak gawe video koyo iki yo. Iki maksud dulur ndelok anu lur. Ndelok TV. Senengmu opo, Mak? Ku tanyo ku to. Apa kudu ngene? Anu polisi. Polisi-polisi ku ta. Halo bos. Halo lor. Rambutmu apa aneh? Tak semir lor. Tak abu-abu lor. Iki lor. Piye? Abu-abu lor. Semir piye? Semir abu-abu lor iki lor. Ireng-ireng ape yo. Dasarane sini. Kayak kucing. Lor. Saiki raiku lor, wajahku lor. Amang dikene wedang lor ning Makdul. Makdul. Bismillah. Soker lor. Kopi ini apa jenenge? Top Kopi Plus. Top Kopi Plus. Top Kopi Plus lur iki. Apa ya pangga delok TV wong loro. Lah terus karo sapa to Mas? Kapan iki nggih film nang iki? Bosku. Wis pirre. Ukurane ya lur ya. Iki bar ndandani omahe leja terus mae maksud e anu ndandani to? Iya tak bongkar. Tak bongkar mangesu lur. Pawon. Sing ngeblok. Pawon e. Iya. Jembarne lur. Jembarne. Wis sampe yo. Iki yo nggone lek jah wis mari derungkas. Kapan yo mulaine? Senin. Ora nek rong minggu yo. Berarti sesuk lur. Yo sepurane yo lur. Senin iki mulai gawe nah film tapi gak iso dodowo lur. Soale yo memang idene sik rong muncul. Sesuk lur bali lur. Senin. Lah iya sesuk. Sesuk minggu Mas. Oh iya, yo lur yo lur. Senin lur. Senin mbuh iki tak upload kapan iki yo? Tunggu lur yo. Tunggu saja. Muga-muga bisa menghibur yo lur. Bisa menghibur jenengan semuanya pokoknya video musing bapak ibunya gue anu viral di TikTok Facebook kok ya masuk cindelok cindelok viral 1,9 juta astagfirullahaladzim amin. Sangat polos sekali bapak ibunya telah lama bongkok aku senani wong awur gak boleh. Saya kira oleh. Rawal curu. Di sini ni mau ke dor. Kocak dulu, kocak dulu. Dikecak. Kalau pak polisi yang kena dulu kecak. Siapa lo? Kocak ni kita ni milano. Nanti kopi mu bos. Aku nak kopi bos. Iya tu. Isi tas kopi lah. Tas kopi bos aku bos lah kayak gelas kopi. Pari kopi nanti pari. Ayo kopi bos. Okey bos. Macam-macamnya apa orang kopi. Acaranya dulu tipi lor gilor. Aku kaya wedus ya lur. Kaya payo ayo lur. Jenggot enggak
Sikile Pak Yok lho iki. Heeh. Lah Pak Lauri ora semiran pisan, Bos? Enggak. Ora, Bos. Semiran wae. Kayak grendong iki. Ilang. Sopo semir kuning iki, Bos? Lah kae, Bos. Iki lho Bos ade, Bos. Kayak ulu kucing to, Dok. Semire, Bos. Ora semiran. Nah, iki Bos, semire, Bos. Kayak ulu kucing, Bos. Bos. Implora, Bos. Lho, semire lho. Iki lho, Bos. Apa iki? Implora. Implore. Permanen. Implora. Permanen, Bos. Oh, iki diombe langsung ngono kuwi. Iya, Bos, langsung putih ini. Dadi lombe. Dadi diombe. Yo, jekrik, Bos, langsung. Langsung. Iya, Lur. Wong nek tak putih no piye yo? Apik, Lur. Yo iki lho, Lur. Kene, Lur. Tapi aku gak warna-warnane. Dikit pelan. Lho, rambutku wis putih kok, Lur. Ndak tak putih. Wong loro pacaran, Lur, kae, Lur. Delok pacaran. Pacaran iki, Bung. Lur iki. Ini pacaran, Lur. Remuk, Lur, wong loro sini. Jebat nyamuk adewe. Lah iya to, Lur. Dhewe lek arene adune wis anu wis glumi sing kan sing mati lur iki lur. Delokan apa enggak? Saudara Sambu. Canda. Bu terus yo. Mula kae Sambu. Ganti lur. Ganti apa, Pak? Yo daripada ning wajahku iki ganti kamerane. Lah ganti rene neh. Kok le opo ante, Be? Ya lur. Lek ngene men jikom ning kene, Pak. Lalek padang ning kono pamunakan nek dibuka oleh ya? Oleh. Apa tiwul? Wah, sekalang bukan tiwul, uncet lur. Ora adang tiwul, Mas. Gole putih lur. Ya, nyapa ora adang tiwul? Alas-alasan. Sana jerake anu. Ki syuting. Diplok kapan ya? Diplok dhewe ra sampean? Diplok iki ra kok lain. Biasane? Iya juga. Diplok dhewe. Biasanya deplok dhewe. Iya. Iya, sak deploke pisan lho di video. Wis banget aku deploke. Ya gak apa-apa. Ya di anu, ya di potong-potong. Tapi ireng. Iya, biasa. Biasane piye to sampean nak, Guys? Deplok apa? Deplok piye to diintang iki? Ayo, ora apa-apa. Korong deplok ana wis kena diintang juga. Ya sok, gawe tutorial apa, Mak? Eh? Gawe tutorial apa? Adang tiwul ya. Adang tiwul. Kapan? Ya sisa mulaku kan aku pae. Sesok. Sesok kan nek. Sesok yo. Ya apa? Diwule. Aku ber ke pasar. Ayo nyoba ke pasar. Ber ngeterne korah-korah sik lur. Korah-korah. Nek omahe lho. Heh? Lah dadi ning pawon. Lah iya sesok esok. Berarti aku rene mulai deplok. Perang jam to adang diwule. Iya langsung. Ini deplok. Wis ngomongane wis mateng. Ya wis. Kayak yo oke. Ya wis lur, videone cukup semene yo. Salam Mak, titip anu, tutup Mak. Tutup Mak. Tutup. Iya to. Oke lur, pokoknya sempurane ya lur ya. Pokoknya iki anu, urung syuting paling sesuk syuting. Insyaallah sesuk. Senin. Senin lur. Wis muga-muga iso menghibur kabeh ae. Pokoknya kanggo sing komen-komen nggih matur suwun banget pokoknya. Sing luar Jawa barang. Wae jelali subscribe, like dan komen. Smek wedok. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amin. Amin. Ngape? Empone lo ngapa jelali lo? Ma. Karo jelali ya bro ya, ya lur anu follow Instagram-e Mas Rian. Ora ndek IG. Wis pokoknya di-follow terus pokoknya. Wis muga-muga nang TV selalu oke lancar. Oke. Tekan besok wis ditutup kok wisan. Ya wis lur, matur nuwun. Yes.